Kemudian ulama itu khilaf. Segot salam tuh fleksibel apa kayak orang Betawi kudu muni napa? Assalamualaikum. Oh, terus riyen dadi kontroversi. Nek cara Gus Dur selamat pagi ya padha karo napa? Assalamualaikum. Sore ya padha karo assalamualaikum. Nak cara kiai-kiai sing fanatik ya mboten sama. Nak kula nu sederhana cara berpikir kula. Kalau kultur nggih. Kalau kultur itu memang yang dikatakan Gus Dur atau siapa saja itu kultur loh ya, tidak sunnah Rasul itu memang ada, tapi itu kultur loh ya, tidak sunnah Rasul. Kalau sunnah Rasul itu fleksibel. Misalnya gini, kalau ulama Mesir itu kalau ketemu temannya ya tidak mesti muni salam, kadang muni sobahul khair, masaul apa? Khair. Sobahul khair kan berarti selamat pagi, masaul khair. Selamat sore. Makanya ini pentingnya ngaji sama ulama. Sebetulnya Nabi itu ya tidak selalu salam. Kalau ketemu temannya ya tidak selalu salam. Ya pernah salam, ya sering, tidak pernah ya sering. Misalnya Nabi ketemu sahabat ya kadang takok, min aina jita, kamu dari mana? Kadang ya takok, Abu Hurairah, kenapa? Kenapa kamu keluar? Kenapa kamu ada di sini? Jadi Nabi kadang takok aneh ya aneh, kenapa kamu di sini ya? Niku ya Rasulullah, kalau lesu terus melaku dari Abu Hurairah terus masyhur ya. Merkirian Ashabu Sufan melarat-melarat. Angger melarat ngoten niku wis telat mangan ngoten niku mlaku-mlaku hiburan niku. Enak menawa sing nawani napa? Mangan. Dadi mulai dhisik iku wong melarat tuh seneng napa? Mlaku-mlaku. Iku wis kunane kuno dadi kena apa wong anteng ning omah mergo ora pati melarat. Nang gres kluyar ra jelas sampean silaturahim wis alamat. Dadi wis ngono pangeran wis ngoten terus Jadi ya ngoten niku riyen-riyen ya pangeran. Lan Abu Hurairah ku mangkel pol. Lan Abu Hurairah ku cara oleh ra cocok. Niku ra cocok ambek Abu Bakar mbek Umar, cara oleh ra cocok. Ya Abu Bakar mbek Umar ya ora salah nasibe padha. Terus Abu Hurairah niku sahabat Islame 3 Hijriah. Niku mboten gadah keluarga tiyang Daus. Iki rungokno nggih tiyang napa Daus. Jenenge Abdurrahman bin Sakhr. Wong Beduwi mondok didakok terase Rasulullah, teras masjid. Ya teras masjid. Sembo salam ya teras masjid. Wong turu ya ana junub macam-macam. Mulane nganti saiki dadi kontroversi. Teras masjid itu kena hukum masjid apa ora? Nek kena hukum masjid berarti sing turu ning kono ora oleh napa? Junub. Terus jadi masalah. Saya kira ono takmir masjid terus dikei omah pojok masjid. Iku hukumnya masjid tau ora? Nak hukumnya masjid takmirnya digawe bojo, iku berarti ora oleh kelon ning kono, berarti kelon jero napa? Masjid. Lah nak dititipno kiai ini ra oleh ganggu. Terus debat. Sing debat wong medhit kabeh ra gawe solusi. Lah sing musibah. Senengan takok kok ngono, dadi takok kok. Kulo nggih nate tangklo ngoten niku. Mas Allah Gusti ana musibah gede lah piye masjid digo kelon piye masjid tok digo kelon ternyata ada rumah takmir yang di wakaf di tanah wakaf napa masjid udah dadi geger ya wong nganggur-nganggur nu sing geger wong nganggur tapi memang kalau terangno nggih masalah hukum masjid memang gitu jadi sing darani masjid itu bangunan yang untuk sholat apa mau kifalil masjid di soro napa masjid dan setiap yang diwakafkan masjid apa jadi masjid. Wah itu jadi perdebatan ulama mulai dulu karena ada masjid yang disepakati masjid yaitu bangunan. Ada masjid yang limaslahatil masjid yang enggak mesti disepakati masjid. Lah itu sekarang ulama sekarang tuh setuju yang maslahatul masjid itu tidak termasuk masjid dalam itikaf. Tapi wae masjid ora oleh didol. Wah pas debat dengan pisu-pisuan yo menang sing ngawur. Bodoh raroy. Saya riyen zaman saya purun musyawarah fikih. Nah ini merati pensiun kalau mun senior mun pensiun mun dadi niku. Tapi saya pinter kalau timbang Mustafa. Cek sering. Mungkin saya termasuk kiai muda yang baca kitab fikih-fikih besar sampai sekarang saya masih baca kitab mahal rutin masih baca kitab mahal. Lah itu pertanyaannya sekarang kayak agak tahu mikir, mergo kira ulama. Sekarang kayak masjid-masjid jamek di kota, di Bantul atau di Sleman, di Rembang sekalipun. Menurut sampean tanah masjid itu yang semuanya dalam bangunan masjid apa yang bangunan masjid untuk sholat, sing dadi hukum masjid?
Ndak cara sampean. Semuanya. Yang ada bangunannya apa semua apa, Mas? Kita nonton ke jare sapa? Kalau itu tanah masjid semua ya kita sepakat, tapi yang menjadi hukum masjid yang khas nggak boleh kelon ya kan ya, nggak oleh junub, nggak oleh wong khat liwat ya. Jika kamu katakan yang semuanya, sekarang semua masjid itu berarti kayak nguyah ya nih masjid, ngising masjid. Wah kurang ajar tenan tamu-tamu itu nguyah neng. Nah ya jika kamu katakan semua yang dalam area situ masjid, berarti WC jeding ning pojok-pojok area masjid berarti wong ngising. Masjid nguyah. Masjid. Berarti mau termasuk ana takmire ya kelon masjid. Nah, alhamdulillah wong Islam ora mikir nguyah ning masjid tenang, sementing buka nguyah. Sementing buka. Oh iya, pemene rombongan Wali Songo iku tukang ngebek iki. Oh, iku tukang ngebek iki. Mulane jare bapak, riyen bapak nak mimpin ziarah niku nggih kadang-kadang nggih kersa ngoten. Nak nguyah ning masjid kudu bayar. Wong nak ning terminal bayar, ning masjid malah pas ora bayar. Ya lumayan tak bayar 2000 ping swidak wong sak bis wis 120. Lah nak sak bis ora bayar kabeh. Jare dawuh bapak wong Islam iku rontok sarap. Nak nguyah ning terminal gelem bayar ning masjid ora bayar. Ya ikhlas tenanan nak bayar ning terminal tapi ning masjid ra pati. Ikhlas. Berarti nek ge telung rombongan nek ngebeki bareng kuwi berangkat ngono repot. Nah itu menjadi perdebatan. Makanya suffatul masjid napa terase napa masjid. Halaha hukmul masjid amla. Nah, sekarang kita ini ndak usah fanatik ngoten. Teng Medina niku nggih teng Medina masjid Medina nggih ana napa? Tailote, ana toilet, ana napa WC. Ning Mekah nggih wonten. Padahal kalau kita mengatakan semuanya fi hukmil masjid tentu tidak boleh ada WC dan pokoknya kepentingan nopo MCK gitu loh di situ. Tapi kue darani iku ra masjid, yo repot. Wis menengae ngono. Angger takoki tiyang cara jenengan sepundi Gus? Yo pokoke nek sing saiki jek dadi nggon WC ya kena nggo ngising. Dadi ku masjid to ora ya pokoke ngono ora usah takon. Lho perkarane ngeten, teori kula sederhana. Kowe ra iso muni sing nggon imaman niku gak oleh nggo ngising nak nggon WC. Oleh, ya mesti ae nak imaman ora kena nggo ngising. Nak nggon WC oleh kena nggo ngising. Tapi kan adarane nggon WC kira masjid, suatu saat panitia takmir memutuskan saiki strategine iku sing nggon WC dadi imaman. Sing nggon imaman dadi WC karena perubahan geografis. Kan mungkin. Ya mungkin sekali. Mulane wong ora oleh percaya mbek imane teman-teman kecuali njaluk hidayah Allah ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala din. Kula nyontokno pangeran ngukumi wong kaya wong gawe omah. Omah iku wek-wekmu dhewe. Niki rungokno tenan iki. Omah iku wek-wekmu dhewe kan terserah kowe. Misalnya terserah kowe gir kulon mbok gawe ruang tamu. Gir tengah ruang keluarga. Pol guri MCK WC. Sing dadi WC nangis tenan mbok digo ngising. Rusuh kabeh. Sing ruang tamu rusuh sithik disaponi, rusuh sithik. Cek enake nasibe. Suwe-suwe WC wiridan suwi. Wala-wale zaman sing di omah pikirane rubah. Omah iki tak adepno ngetan ae. Ben pas madhep ratan. Misale utawa omah iki tak adepno ngetan wae mergo tanah gurine ketuku aku. Saiki ruang tamu dirubah dadi napa? WC. Sing WC dadi ruang tamu. Ngenes kan sing ruang tamu nih, waduh mantan terhormat lagi Allah ngurusi wong yang ngono iku wong ra iso saiki pede dadi kiai dadi ulama. Nek Allah nrengglincerno ki urang pira wene, katut dhuwit, katut wedokan macam-macam. Takobal Allah. Sewong elek ujug-ujug diangkat dadi wali tobat. Iki sing ngrasa. Sayyidina Umar mantan preman pasar ukat. Ndekne sane mangan iku nak gelut menang terus tok dhuwit. Ngomong ngegeng tenan. Tapi Nabi pas liwat tuh seneng, nak ngomong juadeg ini mlebu Islam itu cocok. Didongakno tenan. Mergo Islam klunak-klunak kaya Mustofa ora pati ana gunane. Dadi Islam itu butuh preman. Mulane nganti saiki ku ana Islam dikawal preman kowe kok engkar ra pati ngalim nggih paham. Ngajimu kurang akeh berarti. Paham ya? Ora usah nyebut apa pokoke ngono.
Bareng Nabi roh kekuatannya Umar iku ndonga, Allahumma aizal Islam ke Umar. Muga wong iku sing masuk Islam yo gaya. Mergo sing masuk Islam wong-wong gak duwe nyali perang. Bilal, Ammar. Ya cara saiki Mustafa terang gak wani itu. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu ahsanan nasi, api-api manusa apane kholqon bentuk fisike, wa khuluqon dan perilaku sosiale. Kholqon itu bentuk napa? Fisik. Ya iku namane kejadiane, wa khuluqon itu perilaku sosial utawa akhlak. Jadi Nabi secara fisik ya sangat baik, secara perilaku juga sangat baik. Jadi enggak boleh Nabi kecilnya nyolong mboten mungkin, terus Nabi elek pesek mboten mungkin. Jadi Nabi fisiknya ya ideal, perilakunya ya ideal, baik setelah diangkat jadi Nabi maupun sebelumnya. Wa ahdahum, nah ini dari kata ahda afal tafdil afdal. Wa ahdahum lan luweh entuk petunjuk enas. Ya kados azkahum wong paling bersih, ahdahum wong paling entuk hidayat. Wa ahdahum lan luweh entuk hidayate manusa ilal haqqi maring dalan hak, turukon apane dalane. Ya jadi wong nak terlalu bersih wong Arab muni askahum apa? Kalau terlalu berhidayat wong muni apa? Ahdahum napa? Jadi afal tafdil sangka bina nakis napa? Afal tafdil sangka bina nakis. Ahda farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila utawa aska napa? Aska dan seterusnya. Karena ono apa khuluquhu tindak lampai Nabi. Akhlak maknane perilaku maknawi itu perilaku sosial wong darani akhlak, nak bentuk fisik wong darani kholqon apa? Kholqon. Dadi koyo raimu ngene iki jenenge kholqon. Nak kelakuanem jenenge khuluq. Paham ya? Ono ora paham-paham. Budi pekerti bingung budi pekerti opo. Karena ono apa khuluquhu apa akhlake Nabi Al-Qur'an. Kena kepen ro akhlake Nabi piye semua ajarannya Quran yaitu perilakunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasimatuhu tawi watak dasare Nabi al-hufrona gampang nyepuro. Jadi al-hufrona itu tetap nasab nggih karena hakikate khobar saking kana napa khobar. Berarti ngene kana khuluquhul Qur'ana wa kana simatuhu al-ghufrana. Dadi al-ghufrana tetep khobar saking kana apa? Kana ana apa khuluquhu al-Qur'ana wa simatuhu kana simatuhu al-ghufrana. Ya paham ya? Tapi misalnya ana sing maca al-ghufranu ya berarti wasimatu langsung mubtada mandiri napa? Mubtada mandiri, al-ghufranu langsung jadi khobar sendiri. Ya itu pilihan. Kayak gini loh ya di hadis itu semua harokat beda. Di hadis mestinya kayak ora krasa ora tau mikir. Iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Itu kalau Mbah Mun baca wa kullu bid'atin dolalah. Rata-rata kalau Kiai Alim baca wa kullu bid'atin dolalah. Tapi banyak langsung banting setir, mbok krana alim, mbok krana bodho ora roh, langsung wa kullu bid'atin dolalah. Nah kalau yang banting setir berarti dia jadi mubtada sendiri. Tapi sebetulnya di semua rata-rata ahli hadis bacanya nasab. Mergo iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar karena diatafkan ke mansubnya inna terus mansubnya inna dibuang artinya cukup dengan ataf innanya dibuang makanya wa kullu bid'atin dolalah wa inna kullu bid'atin dolalah. Tapi ya boleh saja langsung bawa waca wa kullu bid'atin tapi kira usah debat kiai ono sing maca nasab ono sing maca rafa malah takok. Malah apa? Kiai kok takok apa? Kiai kok takok. Mestine ro nak rofa iku berarti mustaqil apa? Mustaqil. Kalau nasab berarti masih fa inna kulla bid'atin dolalah wa kulla dolalatin wa inna kulla dolalatin finnar. Jadi memang ya seperti itu biasanya di. Kayak ini yang baca wasimatuhu hufranu ya boleh apa? Wasimatuhu utawi langsung iku al-ghufranu. Nak baca wasimatu al-ghufrana wasimatu wa kana simatuhu al-ghufrana. Paham ya? Tetap mengulang kana napa? Yan sohu nasihati sapa nabi lil insani maring manusa wa yafsahu lan ngekeki kelonggaran sapa nabi fil ihsani ing dalam perilaku apik. Perilaku apik itu ndak ada batasnya. Longgar selonggarnya. Masyhur. Nabi nate ngaji ngeten iki kados kula panjenengan ngaji terus ada pemuda lewat meninggalkan majelis ngaji. Banyak sahabat yang mengatakan, "Wah, celaka betul pemuda itu ada Rasulullah ngaji kok ndak ikut ngaji." Tapi Nabi dengan enteng ngendikan, pemuda itu ngerawat ibunya, ngerawat keluarganya. Jadi enggak ngaji ya bagus. Karena ngerawat keluarga itu bagian dari ajaranku. Itu namanya yafsah longgar. Menawa kula nggih niru ngoten. Kula mboten nate mbayangno khole bapak alumni kudu teko ndak harus seperti itu. Misal yang di rumah ibu ya nggak perlu datang di hallnya bapak atau lagi golek pekerjaan ya
apa? Gak perlu datang atau genjatan-genjatan sampai istri ya gak perlu datang. Pokoknya husnudon urip itu kudu yafsah fil ihsan longgar karena kebaikan itu tidak terbatas. Mungkin yang tidak datang di hall orang yang punya kewajiban yang lebih penting atau ekonomi itu sing sering ya iku lah sing jelas daripada utang-utang ora usah teko. Ya sudah kita yafsah fil ihsan apa? Yafsah longgar selonggar-longgarnya dalam melakukan bentuk kebaikan karena kebaikan tidak terbatas. Ya kan tadi yang ngaji ge sae, yang enggak ngaji karena ngurusi keluarga ge sae. Ya sudah. Yang enggak ngaji karena tidur melupakan suka hidup ya sae daripada melek rawani mergo ora duwe aktivitas wis napa turu. Kayak kancaku ning pondok turu. Kenapa turu? Melek pe wopo le Gus gak dipopo. Nah itu trik-trik melawan apa? Kemiskinan apa? Ya sudah itu ya baik. Soalnya semua kebaikan tentu baik. Zaman Nabi Sugeng wa yafsahu fil ihsan. Beliau longgar sekali dalam menentukan kebaikan. Ya selonggar-longgarnya. Jadi enggak boleh orang mendiktekan kebaikan pada orang lain. Santri khole kiai ini kok ora teko berarti santri apa? Enggak perlu seperti itu. Mungkin dia tidak datang karena masyarakatnya baru bikin masjid, dia ketua panitia atau ibunya sakit atau istrinya sakit. Kita tidak pernah tahu kemaslahatan apa bagi dia. Ya sudah karena kebaikan longgar ya kita ikut longgar. Ojo asobiah kampungan. Mau sing kiai biasa ke sira kiai kok. Sing jembar napa? Jembar. Untuk santri alim ya barokah, bodoh ya barokah, setengah alim setengah bodoh ya barokah. Pira-pira zaman akhir gelem ngaji. Gak penting paham, gak penting. Butuh bakat, paham ya butuh napa? Butuh bakat. Ya sudah biasa aja. Wa ya'fulan gampang nyepuro sapa nabi ani dzambi saking dosa ida kana nalikane ana apa dzambun fi haqqi lam haqqi nabi wa sababilan sebab nabi. Nabi itu kalau dihujat orang atas nama pribadi beliau mudah memaafkan. Tapi kalau orang menghujat sholat, menghujat Quran, wah itu marah besar beliau karena itu tidak hadzun nafsi. Jadi kamane cara bahasa Indonesia ya, jika urusan pribadi Nabi gampang memaafkan, tapi kalau urusan kehormatannya Allah, Nabi enggak bisa memaafkan. Wa idza du'a nalikane den sia-sia apa hak wa hak Allah taala lam yakum. Mongko ora bakal jumeneng sapa ahadun niku debi qiyamihi sallallahu alaihi wasallam. Niki ada tasbih yang dibuang. Semua surah, semua syarah mengatakan ada tasbih yang dibuang. Maksudnya gini, jika kehormatan Allah ditindas, jika kehormatan Allah dilukai, maka tidak ada orang segarang seperti garangnya Kanjeng Nabi. Jadi mereka sebenarnya lam yakum ahadun dihudubi hudubihi sallallahu alaihi wasallam. Paham ya? Nabi itu kalau untuk pribadi dihujat gak apa-apa. Tapi kalau yang dihujat Quran, itu Nabi akan marah besar. Dan tidak ada seorang yang bisa marah semarah Kanjeng Nabi. Paham ya? Jadi mereka berarti lam yakum ahadun di ghadabi ka ghadabin Nabi sallallahu alaihi wasallam idza du'a haqqullah. Paham ya? Jadi kamane sampean nak dadi kiai tenan niku misale nyeluk santri rapati cepet iku biasa. Nek ana santri kok ora subuh cepet-cepet kowe tersinggung. Kok gak subuh cepet-cepet itu yang dilanggar haqqullah. Tenak gak no kopi kowe iku khadun nafsi. Orang harus bisa membedakan. Ketika aku ngongkon santri untuk bikin kopi saya kok terlambat, saya harusnya biasa. Jadi ketika mereka sering sholat subuh terlambat, saya harus tersinggung karena sholat subuh itu hakwa, apa? Hakwa. Sementara bikinan kopi itu khadun nafsi. Aku kiai waras, nek ngono iku makome waras, apa? Waras. Ya sudah harus seperti itu, harus dilatih, nafsu kamu dilatih. Dilatih ben waras maksudnya cuma dikembang ngono apa? Ya jelas ya. Jadi itu ada tasbih yang dibuang mestinya redaksinya bi wa idza du'a haqqu lam yakum ahadun dighadabi ka ghadabihi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kamane Nabi mudah memaafkan kalau itu urusan apa? Pribadi, tapi kalau haqqu yang ditindas atau disepelekan itu Nabi akan marah besar. Dan ketika beliau marah besar tidak ada seseorang yang bisa marah seperti marahnya Kanjeng Nabi. Itu masyhur itu ikhmar wajh, Nabi tersinggung betul. Misalnya Nabi misalnya Mulang itu mengajar, khutbah itu kan mengajar dulu. Khutbah itu dibuat cara Nabi untuk mengajar. Beliau sedang nerangkan iddah itu kayak apa, tolak itu kayak apa, riba itu kayak apa. Kok ana wong dolanan pulpen, sepele lah. Bahkan orang yang bilang ke temannya ansit, Nabi ngedikan kowe meneng. Itu malah diseneni sing ngomong. Padahal ngomongnya ngomong baik supaya temannya diam. Makanya Nabi dalam hal ilmu itu paling fanatik. Idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yahtub faqad lahad. Masyhur itu kan ada pas Nabi nerangkan ilmu ada yang main pasir.
ya pasir di garis-garis yang dulu kan nggak ada keramik. Itu Nabi duka betul. Karena Nabi tidak ingin ilmu yang luar biasa wahyu itu orang mendengarkan sambil dolanan pulpen, dolanan kertas, dolanan pasir itu tersinggung betul. Jadi Nabi kalau urusan ilmu itu tersinggung. Bahkan ketika khutbah kalau orang kajian, ya menang-menang Nabi ngendikan. Sing mengingatkan kebaikan pun ini dimarahi sama Nabi. Karena apa? Tetap dia menyaingi ngendikan kan? Apapun niat baiknya ini kan tetap jadi ngendikan tandingan kan? Lho kowe ngandani kancamu ya tetap jadi ngendikan tandingan. Ya sudah harus menang semua. Kalau itu ada yang ngomong salah dibaro, dianggap wong liya. Makanya saya termasuk orang yang fanatik seperti itu. Saya beberapa kali ngajar di sarang, misalnya ada anak terlambat, tersalaman sama saya rata-rata menolak karena nggak fair. Mau yang datang awal saja nggak saya beri hak salaman, kok yang terlambat malah tak beri hak salaman, itu kan nggak fair. Kan lucu kan, masa yang terlambat malah punya hak salaman. Hal seperti itu harus fanatik. Apalagi yang terlambat itu menyita perhatian yang sudah hadir, itu nggak boleh. Seperti tadi, Nabi ketika khutbah ada orang yang mengingatkan orang lain bilang ansit, itu kan peringatan yang baik. Tapi Nabi mengingatkan fakot laghut, kamu salah apa? Jadi itu menunjukkan betapa fanatiknya Nabi kalau urusan ilmu, nggak nerima. Kalau ada orang ngaji nggak fokus itu nggak nerima. Mergo Nabi sesuai garisnya Allah Taala, inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqasama'a wa huwa syahid. Jadi Quran itu bisa manfaat bagi orang yang hatinya kalau mendengarkan fokus, aw alqasama'a wa huwa syahid. Syahid itu kamane fokus. Wah, kalau itu Nabi marah besar. Makanya ngendikane ulama-ulama, wa idza takallama, kalau Nabi sudah ngendikan faka'an nama ala ru'usihimut thair, seakan-akan di kepala mereka ada burung yang takut terbang. Berarti sahabat itu meneng-neng. Seakan-akan di kepalanya itu ada burung yang kalau sahabat gerak, burung itu terbang. Jadi semuanya diam, seakan-akan mempertahankan burung yang takut terbang. Saking diamnya Saking diamnya itu ulama bayangkan faka'an nama ala ru'usihimut thair. Karena Nabi tersinggung betul kalau ngendikan ilmu. Bayangkan kan ngendikannya ilmunya Nabi itu kan taruhan surga dan neraka, karena beliau menjelaskan at-thariq ilal jannah, jalan menuju surga, at-thariq ila ridawah, jalan menuju diridani Allah. Kemudian disaingi ana wong kenalan, jenengan saking pundi? Nembe rawuh, kan ngenyak wong. Oh, sok ngendikane Nabi tentang surga neraka disaingi kenalan. Kenalan bar ngaji ayo kena. Ya hal seperti itu yang wong awam kadang ndak barokah itu. Jadi sepele tapi itu mengganggu betul. Kan lucu kan, Nabi ini kan ngendikan surga neraka disaingi kenalan. Kan lucu. Kriminal besar cara zaman. Ya cuma kiai-kiai tidak perlu niru kayak Nabi ya, karena kualitas ngendikane ora kayak Nabi. Tapi orang awam ya harus tahu diri lah. Itu kan wong koyo ora ono wektu wae kenalan kok kan ya bisa itu. Man ra'ahu badihatan haba. Man desapane wong ra'ahu ningali sapa man ing Kanjeng Nabi badihatan kelan spontan haba mongko wedi sapa man ing Nabi. Wa idza ta'ala nalikane ngundang ing Nabi sapa al miskin wong miskin aja ba mongko mesti nyebadani sapa Nabi ha ing doa al miskin. Yaqulu dawuh sapa Nabi al haqqa ing barang hak walau kana senajan ta ana apa kaulul haq ana iku murun pait. Walait mirulan tau ora tau nyimpen sapa Nabi li muslimin marang Islam ora tau nyimpen husyan ing drengki wala duronan ora kepengin bahayani. Di hatinya Nabi enggak pernah ingin menyakiti orang lain. Man te sapane wong nadzara ningali sapa man fi wajhi ing dalam wajah Nabi alima mongko mesti ngerti sapa man ana usatune wajah Nabi oleh ora ana sapa Nabi biwajhin kelawan wajah kadzabin kang tukang goroh. Orang yang melihat Nabi pasti tahu kalau beliau ndak wajah pembohong. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lesa ora ana sapa Nabi bi ghammazin kelan wong sing tukang ngritik. Nabi itu gak suka mencela orang lain. Wala ayabin dan ora wong sing tukang ngelek-ngelek. Nabi gak pernah ngritik orang lain, ngelek-ngelek orang lain. Beliau hidupnya santai, rileks. Idza surra nalikane ketok seneng sapa Nabi faka'anna wajhahu mongko koyok-koyok sak menawa wajah Nabi qit'atu qamarin itu sepotong rembulan bulan purnama. Wa idza kallama nalikane ngendikani sapa Nabi annasa ing manusa faka'anna mayajnuna mongko koyok-koyok manen sapa manusa. Manen itu mendapat ya wajanal jannata ini apa dan mingkalami sangi dawe Nabi manen ahla samarin ing manis-manise buah. Jadi kalau Nabi sekali ngendikan, orang yang dingendikani seakan-akan memanen buah paling manis. Karena apa? Semua ngendikannya menyenangkan. Sekaya kowe didhawuhi Kanjeng Nabi, us ngendikan sak ngendikan itu semuanya indah. Sehingga ketika kita mendengar dawuh Nabi seakan-akan kita makan
buah-buahan paling manis saking. Nah, wong mbok omongi kowe kan tambah pedes, tambah suwe tambah pedes. Ngomongnya nyolu, nyindir, ruwet, napa? Ruwet. Nah, sok ketemu dulur pertama, dia eling aku to kowe. Ribet. Ketemu kanca pertama, cek urip to. Aduh ribet. Nabi enggak seperti itu. Wa idza tabassama nalikane mengsem sapa nabi tabassama moko mengsem sapa nabi an mithli habbil ghamam kaya sepadane biji-biji sing indah sing wis pokoke ngoten niku makna murad mawon. Wa idza takallama nalikane dawuh sapa nabi faka annama durru kaya sak temene mutiara iku yaskutu ceblok apa dur min dalikal kalam sing mongkon-mongkon dawuh nabi. Karena giginya Nabi itu putih sekali, itu kalau ngendikan tuh gemerlapan putih seakan-akan ada mutiara yang jatuh. Paham? Nah, gue kan ababmu sing jatuh, ribet-ribet. Serahkan etik kiasno, serahkan etik kiasno. Sampai kudu malah bener ono sosial apa? Distancing. Itu wajib nak. Iku ora usah dianjurno negara wis wajib lah iku. Tang itu rokokan terus ngomong. Waduh, iku wis wajib jaga apa? Iya, wajib jaga jarak nah iku. Wa idza tahaddasa lan nalikane ngendikan sapa nabi fakanal miska mengko kaya sak temene misik ya khruju miyas apa misik min fihi saking lesane nabi sing anta iku lho ja'afu karo aitu faka marartu bifika ini fika fin mereka maknane ngendik apa tutut mulut itu min fihi saking mulute kanjeng nabi ya kan misalnya ja'afu zaidin ra'aitu fa zaidin marartu bifi zaidin berarti min fihi saking ngono maca fi huruf jar piye min fihi min saking fihi ing dalem bocah ora tau ngaji fi ning kene sangka kata famun sing mime ilang apa bocah ora paham malah min huruf jar fi huruf jar iki piye karepe musannaf ya karepmu dhewe piye malah takok musannaf mesti goblok kowe kok musannaf elok-elokno ya ana sing takok ngono piye lho Gus min huruf jar fi huruf jar maksude piye lah maksud tem takok iku ya piye ya eling-eling ya dadi fi ning kene iku famun iku asma khamsa nak mime dibuang dadi karek ja'afuka ra'aitu faka marartu fi fika berarti ra'aitu fan nabi min fin nabi berarti min fi Muhammadin terus diganti domir min fihi sangka mulute kanjeng dong was kena muni fi huruf jar sini waris apa sini waris wa idza marra lan kalane liwatan sapa nabi bitoriken ing dalem siji dalan urifa mongko den kinawuri minti bisa ngene nabi apa ana sak temene kanjeng nabi kot maro teman-teman liwat sapa nabi sing dalem torik jadi misalnya nabi kok bar liwat musala iki ya liwat musala iki masih nabi serono wong ngerti wah iki nabi bar liwat kene buktine wangi ya kok kowe tapi wali aneh paham jika kowe ngono bantal iki bar digoni sapa wong kan ngerti wah kan ngono jadi wali aneh cuma apa wali aneh wa idza jalasalan alkane pinarak sapa nabi fi majlis ing dalam siji tempat baqiya mongko ijak potibu wangine nabi fi ing dalam majlis ayaman gambira-pira dina wa inta ya pasanan contoh saiki nabi wis ora ana jadi nabi kok pernah pinarak di sini itu di sini wangi beberapa hari meskipun majlis itu sudah ditinggalkan kanjeng nabi wis kok kowe cuma walian ya Pak koyo kayak bar turu ning bantal wah orang berikutnya pasti ampun wah karena itu masih baunya itu masih pulaunya juga masih cuma iki wali aneh wah nak kowe apa wali aneh nabi ku wa idza jalasa fi majlisin baqiyati buhu fihi ayaman wa in taghayyab nabi sekali duduk di satu tempat maka wanginya di situ masih beberapa hari meskipun sekarang nabi sedang tidak di situ soal bariki maca tiba gak nangis kebangetan saya kan wis paham tuh paling enggak saat ini paham besok lali urusan liya pokoke pas iki paham wa yajadulan den petuki minusangin nabi apa ahsanu tibin api-api wangian wa ilam yakun senajan ta ora ana sapa nabi kota to ya teman-teman nganggo wangian sapa nabi itu selalu wangi meskipun enggak pakai pewangi wa idza masana alkane lumaku sapa nabi bin ashabi antarane pira-pira sahabat nabi fakanahu mongko kaya-kaya satune nabi wa alqamaru rembulan benan nuju misuhur antarane lintang-lintang sepadang nabi kalau lewat itu seakan-akan jadi rembulan wa idza kana madhep sapa nabi lelan ing dalam wektu bengi fakaanan nasa mongko kaya-kaya satune manusa minuri sangin nabi ku fi awan zuhur ing dalam wektu zuhur masyhur Sayyidah Aisyah itu pernah jatuh sesuatu karena malam-malam enggak ada lampu ini nyeluk ya Rasulullah sini iku kena go goleki barang. Lah anak kowe sing teko tambah.
Tambah peteng kabeh wae. Jadi enak sampai segitunya saking padangnya wajahnya Nabi. Wa kana lan sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwata luwih apik bil khairi lan kaapian narihil mursalah timbang angin sing sepoi-sepoi, angin sing sumilir cara coba. Keindahan bertemu Nabi itu seakan-akan kena angin sing sumilir, pokoknya nyaman, indah. Wa kana lan sapa Nabi yarfuku wala sapa Nabi bil yatim iklan cah yatim wal armalati lan kelan janda. Nabi itu sangat sayang mbek cah yatim mbek janda. Hatta yastadzinu sehingga jalu izin sapa al mukminun hu ing Nabi. Innal ladina sa'tamna wong akeh stadziruna kang jalu izin sapa ladina ka ing sira Muhammad ulaika. Utai mengkono-mengkono ladina iku aladina wong akeh yuk miruna kang padha iman sapa ladina billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Fa idza stadzanu mengkono alikane jalu izin sapa aladina amanu ka ing sira liba disanihim. Kedua sebagian urusane aladina amanu amrihim tegese urusane aladina amanu. Fa'dzan mongko ngekei izin sira Muhammad liman maring wong. Fa'dzan mongko maringi izina sira Muhammad liman maring wong sikta kang karep sira Muhammad minhum saking alladzina amanu. Kowe berhak ngekei izin bil insirafi kelawan wong iku bubaran. Wastaghfir lan jalu sepura sira Muhammad lahum kedua alladzina amanu. Allah ing Allah. Inna wa sa'tamna Allah ghafurun dat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welase. La taj'alu aja gawe sira doa rasuli ing nyeluk ning rasul ben aku mantarane sira kabeh. Aja mbok gawe kadua ibadikum kaya oleh nyeluk sebagian sira kabeh, manggil sebagian sira kabeh ba'dun sebagian. Kowe nak komunikasi mbek nabi utawa nimbali nabi aja kaya nyeluk antar kanca. Bi antakulu gambare arep ento ngucap sira kabeh ya Muhammad tuhi Muhammad. Bal kulu balik ngucap sira kabeh ya Nabi Allah ya Rasulullah. Oleh mengucap filinin ing dalam alus wa tawaddu'an sopan santun wa khafdi sautin lan lone swara. Qad alamun teman-teman pirsa sapa Allahu alladzina wong akeh tasallaluna kang padha bubaran sapa ladina mingkum saing sira kabeh oleh bubaran liwadan hale sembunyi-sembunyi tanpa pamit isine liwat ya khurujuna tekse metu sapa ngakeh minal masjid sange masjid fil khutbati ing dalam khutbah min ghairi istidzanin kelan tanpa pamit khafiyatan tur khali samar mustatirin tur khali tutupan kabeh gawe tutup bisaen kelan perkara waqat tutekot li tahqiqi krana makna tahqiq kejadian iku tenan maksudnya fal yahdhar mongko wedya sapa alladzina wong akeh fal yahdhar mongko wedya sapa alladzina wong akeh yukhalifuna kang nentang sapa alladzina nentang an amrihi saking aturane nabi utawa perintah nabi. Amrillahi tegese perintah Allah au rasulihi utusane Allah. Au rasulihi utawa utusane Allah. Wadiyo antusiba yen to mekenani ing alladzina antusiba yen to mekenani hum ing alladzina apa fitnatun. Apa fitnah? Manane fitnah bala tegese prahara atau coba utawa azab au yusibahu. Utawa mekenani hum ing alladzina apa adabun siksa alimun kang larakno fil akhirati ing dalam akhirat. Ala ilingo innalillahi sak temene iku kagungane Allah sarasan maute apa wae fis samawati kang dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Milkan apane kepemilikane. Kabeh sing ning donya wae Allah wa khalqan lan yo ciptaane. Yo kabeh digawe Allah wa abidan lan kabeh iku dadi budaya Allah. Qad ya alamun teman-teman pirsa sapa wa ta'ala ing perkara antum kang te sira kabeh ayuhal mukallafun he wong-wong sing mukallaf alaihi ing atase minal imani sang iman wan nifaqi lan munafik. Wa yauma yurja'una ilaihi wa ya'lamu lan pirsa sapa Allah taala yauma yurja'una ing dalem dinane den balekno sapa wong akeh ilaihi maring Allah. Fihi tetep ing dalem dawuh yurja'una ilaihi iltifatun iltifat utai pindah anil khitabi saking aturan khitab maksudnya saking makalah atau siyakul kalam sing kudune khitab. Mata yakunu tegese Allah pirsa kapan terjadi dinane yauma yurja'una ilaihi fayunabbiuhum mongko nyritakno sapa wa taala ing wong akeh fi ing dalem bima klan perkara amitu kang padha nglakoni sapa wong akeh minal khairi saking kaapian basyarilan kaelean wa wa ta'ala fi kulli shay'in klan saben-saben perkara min amalihim saking amale kabeh wa ghairi halan jane amal alimun udat sing pirsa Terus niki kalau terangaken kita terus
sing jadi perdebatane ulama usul fikih nggih, sing dadi perdebatane ulama usul fikih niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan ndak punya waris ya. Mboten gada waris dengan arti enggak ada orang yang sepersis Nabi. Sebab niku Nabi itu enggak akan tersamakan atau disamai siapapun setelah Kanjeng Nabi. Misalnya khutbah Jum'ah ya, khutbah Jum'ah itu dengarkan khutbah Jum'ah itu nak nganti ono sing bubar niku dikritik tenan mbek pangeran. Dadi Nabi pas khutbah mbok tinggal mire utawa senajan to ono uzur, nek ono uzur iki kudu pamit.